poro bapak-bapak, ibu-ibu, santri-santri sedaya ingkang kula hormati. Sakniki badhe kawula waos wirdus saadah niki. Wiridan niki naminipun wirdus saadah. Wiridan ingkang mugi-mugi tiyang ingkang miritake niki dados tiyang kang bejo donya, bejo akhirat, sak anak bojo lan keturunan-keturunanipun. Dan iki ngoten. Banjur wirdus saadah niki napa? Dan iki wiridan niki kula piyambak nggih ngamalaken. Mawon pun merodok dangu kula ngamalaken niki. Kula etang-etang sampun langkung saking 40 tahun. Kula ngajegaken iki sampun langkung saking 40 tahun. Wirdus saadah inggih menika maos Fatihah ba'da salat subuh kaping 30. Dados nek jenengan ba'da salat niku gadah wiridan sing pun kulino jenengan waos niku dipun sampurnakaken rumiyin, selajeng mangke dipun tutup damel maos Fatihah niki. Ba'da salat subuh kaping 30. Ba'da salat zuhur kaping selangkung dikurangi gangsal-gangsal. Ba'da salat asar kaping kalih dosa. Ba'da salat maghrib kaping gangsal welas. Ba'da salat isya kaping sedosa. Nggih namung mubeng ngoten mawon. Ba'da salat subuh dikang dosa, zuhur selangkung, asar kaping kalih dosa, maghrib gangsal welas, ba'da isya kaping sedosa. Lah badanipun maos Fatihah niki diparingi donga napa mboten? Diparingi donga sae, mboten diparingi donga sampun cekap. Dados upamanipun namung maos Fatihah tok sampun cekap. Mbok menawi dipun paringi si donga niki andhapipun niki. Ilahi ilmu kang kafin anis suali ikfini bihaqil fatihati sualan wakaromu kakafin anil makoli akrimni bihaqil fatihati makolan wakasil mafi domiri kaping tiga. Mbok menawi dados niki menurutipun Duh Gusti ilmu kakafin anis suali ngelmu panjenengan Gusti Allah sumrepe panjenengan dateng kita dateng kula niki jisi mboten usah nyuwun jenengan sampun ngertos Gusti ikfini bihaqil fatihati soalan ya Allah kanti hakipun surat Fatihah kula niki jenengan paringi si cukup mboten nyuwun dipun paringi cukup urusan donyanipun. Wakaromu kakafin adil makol akrimni bihaqil fatihati makolan wahasil mafi domiri aturusipun. Mbok menawi panjenengan sedaya kagungan hajat khusus mangke dumugi mafi domiri panjenengan mandek banjur nyuwun hajatipun kolowau upamanipun anakipun sampun ageng pengen dan angsal mantu lagi ngoten niku. Dan iki disundi mangke maos Fatihah niki terus dipun paringi donga niki ilahi ilmu kakafin ani suali ikfini bihaqil fatihati sualan wakaromu kakafin anil makoli akrimni bihaqil fatihati makolan wakasil mafi domiri niku mandek terus nyuwun ya Allah juga pulau ingkang asmo niki ingkang jenengan kersaaken kepanggih judunipun ingkang sae upamanipun ngoten terus dibaleni malih ngantos kaping di tiga niku ngoten nek mboten kagungan kajat khusus nggih mboten mandek dipun terusaken mawon dipun waos kaping tiga terus andhapipun malih niki wonten doa
Allahumma aghlini bi halalika an haramika wa aghlini bi fadlika amman siwaka kaping 7. Cara jawinipun ya Allah, kula jenengan dadosaken tiyang kang sugih kanthi damel harta benda ingkang halal mboten ingkang haram. Anggi jaluk dadi wong sugih kanthi damel harta benda ingkang halal mboten ingkang haram. Wa aghnini bi fadlika amman siwakalan. Kulo njenengan dadosaken tiyang kang sugih Gusti. Sugih kulo niki krana anugrah saking panjenengan. Peparing saking panjenengan, mboten saking lintu-lintunipun mboten Gusti. Masya Allah. Dipun waos kaping 7 setiap ba'da salat fardhu niki. Mugi-mugi kalian Gusti Allah dipun kersakaken diparingi rezeki kang kathah halal tur barokah. Mboten nggih. Niki niku ngoten. Terus ingkang wonten ing pinggir niku ten samping niki donga kadamel ndongaaken yoga-yoga anak utu murid-murid niku. Allahumma barik li fi auladi wa dzurriyyati wa talamizi wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqni birrahum amin. Ya Allah, yoga-yoga kula Gusti lan putu-putu kula Gusti lan murid-murid kula Gusti jenengan paringi barokah. Waduh nggih, ndongaake yogane putu-putune murid-muridipun mugi-mugi diparingi barokah kalian Gusti Allah. Wala tadurrahum ampun ngantos jenengan dadosaken tiyang kang mandorot, tiyang ingkang si melarat sembarangi. Ngoten bondo donya melarat, amal akhirat nggih mboten gadah. Ampun ngantos ngoten suwunanipun ngoten. Wa waffiqhum li ta'atika warzuqni birrahum amin. An malik Gusti, yoga kula utuh-utu kula murid-murid kula Gusti dengan paringi pitulung saged taat dhateng panjenengan lan saged birrul walidain. Niki artosipun kirang langkung mekaten. Niki ndongaaken anak, anak putu lan murid-muridipun. Para bapak-bapak, ibu-ibu lan sedaya santri ingkang kula hormati. Terus maos Fatihah niki badha salat subuh kaping 3 badha dhuwur selangkung badha asar kaping 2 badha maghrib kaping 11 badha isya kaping 11. Faedah-faedahipun napa? Niki dipun serat wonten andhapipun niki faedah-faedah buka kebagusan. Masya Allah. Buka kebagusan, jembar rizki, niki nggih, jembar rizki, wong diarani jembar rizki, niku lan nggih, dalanipun niku reni-reni, nggih napa nggih, nggih, nek jenengan kula ceritani, jenengan kula ceritani ngoten, nggih, seneng-seneng kaget ngoten. Kulo niki pun kundang kesian niku nago tasik teng pondok tiyang kang paling melarat. Besopun kulo pun dados kemanten. Akhiripun niko terus dikersakaken kalian Gusti Allah sakit tumbas tanah. Tanah ingkang kulo tumbas niku enten wite duren. Enten wite duren ageng-ageng kalih. Tunggal ngenten sak perangkul ngenten iki. Kang setunggal sak wit kambil ngoten. Wit durian niku sak derengipun kula tumbas rose sing gadah. Mboten natos buah. Natos kaping sepindah namung 26 biji niku ngoten. Dilalah kersane Gusti Allah. Boso sampun kula tumbas niki lho. Masya Allah gak karu-karuan.
wit durian itu langsung si wekdalipun si sekar kembang itu kembang kuwatah sangat kuwabek niku enten sekare. Nah sehingga ngantos mateng niku sang setunggal wit tok kula hitung enten kirang langkung pun 700 biji. Wah niku dados napa niku jenis tiang dusun niku gumun kok iso ngoten. Nah niku panipun kula mboten gadah napa-napa dan krono durian ngoten niku alhamdulillah kula panen durian niku saged tumbas tanah 700 meter ngoten 700 meter boso durian sampun telas. Akhiripun sekar malih tahun pertama kembang malih dados tunggal tahun durian kuloh niku wah kaping kalih lumrah namung kaping sepin pindah niku ngertus uwatah malih jadian kok sakit tumbas tanah diriku kalau hitung setiap panen sakit tumbas tanah 700 meter ngertus. Terus tahun kedua kita sekuat lah, tapi satu tahun hanya semang setengah musim untuk mawon. Ngantos pitung tahun, besok pitung tahun kalau sampun sakit ngantos, namel griyo, besok pun jadi lah kok leren dan itu. Durian ini lah kok leren, alhamdulillah mungkin buahipun maos-maos ngeten niki ngoten nggih. Dan niki sing tengah saking Gusti Allah nek nekake rezeki niku dalane werni-werni ngoten nggih. Pun kula siterusake jembar rezeki bagus tingkae padang atine gampang perkorone ilang susahe hasil cita-citane Masya Allah di setengah saking fadilahipun maus fatihah niki mulya berwibawa dhuwur derajate dan paringi barokah Masya Allah dan paringi barokah hasil hajate bagus agomone agomone tiyang kang ngamalake niki ya nggih to nggih wong terus piambae pun salate nggih rutin boten enten ingkang dipun tinggalaken bagus agamane oleh pitulung menang lan aman den taati den welasi den asihi den cukupi direksa awake lan bandane direksa awake lan bandane mundak-mundak bandane iki saestu ni Pak ngoten Masya Allah mundak-mundak bandane ngoten mundak-mundak pangkate apik anak bojone niki lho sing jan penting nih apik anak bojone tegesipun wong diarani apik niku terus pundi nggih yoganipun sae-sae lakunipun urip kepenak bahagia dan reksa khodime dan reksa khodime khodim niku nganu nggih lari-lari sing derek dateng kiai niku cara pondokan diatani khodim utawa khodam ngoten nggih kados kaya mesti setiap pondok niku ngoten wonten santri-santri sing derek dateng kiai nipun niku mesti enten ngoten terus sing lan niku direksa kalian Gusti Allah nggih sing derek yen kula niku ngenten sing derek yen kula niku sekitar lare 70 gangsal nggih sing derek yen kula niku sekitar lare 70 gangsal niki kok ngoten nggih ten niku reni-reni wonten sing bagian Joko kantin ngoten enten lan iki nggih gadah kantin ngoten kok sedoso napa luwih nika ngoten gadah toko titik-titik alit-alitan ngoten ya ngupani sapi ngupani wedhus ngupani mentok-mentok sawah ngoten nggih alhamdulillah mungkin barokah maos niki ngoten nggih terus
direkso anake saking kemelaratan niki. Direkso anake saking kemelaratan sehingga yoganipun boten ngakokake perkara-perkara ingkang boten dipun remeni kalian agami. Weruh terus saking kemelaratan dan saking kerusakan. Weruh ilmu kang lembut-lembut ini sebagaipun tiang kang ahli sinopon kunulung tiang lintu gampang diparingi si sumret tombo-tombo ini pun penyakit faham kang titaktik dan ini sebagaipun lari-lari ingkang sami padus ilmu dan paringi ilmu hikmah lan faedah-faedah liyo liyane ini ngamalakan ini dilalah diparingi ilmu hikmah, ilmu hikmah niku ngelmu faedah, hikmah niku maknane faedah, karepe ngeten wong diparingi kados ini jenengan si tiga isi sumerep godong iki faedahe ngene lan niku lho nggih tak leresipun cecukulan ngopo mawon gak enten faedahe mung mawon menungsone niku mboten sedaya sumerep dan ini niku sing ngoten dan niku nek ngamalaken niki gampang diparingi sumerep niku mugi-mugi saged ngaten amin ya robbal. Para bapak-bapak ibu-ibu sedaya ingkang kula hormati rupinipun pematur kula sampun saantawis kanthi